Piye kok? Serapi urung? Wes. Kok nggo ireng-irengnya meh nganti? Ame layat. Lah sapa sing mati? Sing mati. Norma, moral, empati, dan hati nuranine wong-wong saiki. Wush. Jeru. Tenanan. Sapa sing mati? Ya kuwi mau. Lah ya gini. Saiki akeh wong sing gane ngebuli wong liya. Ora ngajeni wong tuwa. Ora ngajeni wong-wong ning sekitare. Rumangsa sangar dhewe. Alah, idak wae wong ngono kuwi. Ora kabeh kuwi kudu diselesaike nganggo cara kekerasan. Kabeh kuwi iso diselesaike nganggo cara didikan utawa edukasi. Alah, nek aku suwen, langsung tak idak cengele. Ora kok. Awak dhewe menawa ora iso ngandani langsung menungso-menungso kuwi, sing kene ngebuli, saorane awak dhewe berusaha ngandani nganggo konten iki. Ya wis nek ngono karepmu. Aku manut wae. Piye menurutmu? Awak dhewe cek lanjut nge konten komedi apa edukasi? Aneh aku ya pilih turu. Turu ya turu. Tenanan iki. Serawaya celelekan. Ya wis ngene wae. Mending awak dhewe nggawe konten komedi ben rada ana hiburane karo ana edukasi sing disisipkan dalam sebuah ceritane kuwi. Ngono piye? Gini encer utekmu kuwi. Ya encer wong bar nyusu. Jane pinter lho ya. Engko clop. Jenenge wae urip Mas panemen. Ya wis. Mulai saiki awak dhewe nggawe konten komedi karo edukasi ya. Ya manut pokoknya. Penting apik aku dukung. Piye menurutmu? Udah setuju ora?